Jajal icu nih. Jajal. Enak nih. Naik ya. Kasih ya. Kene. Oh, ora mendino kok. Nak ndul. Enak sambelnya sing terasi. Yo, enak sing terasi yo sambelnya yo. Sambelnya ijo gak merosok era. Kan. Iki gelem. Abang. Kulit. Mama mau. Mau pangan ya? Iya, Nek. Nanti jane lare ya. Gak sah. Iki lo coklat. Sak kulite. Iki. Kulit. Kilo, Bos. Rem mau dicipu ayam kok. Hei, kita ra, tambah kemangi tara. Mau cipu ya? Iya. Kilo, kemangi. Doa. Ayam, bebek goreng. Bebek goreng guys. Rono, maju mundur Rono. Tak nyoteng. Sambelnya kok yuk versi loro ya lah. Ini loro ya. Sambel terasi ambil sambel hijau ya lah. Makan guys. Madurana mau cok, Madurana deh. Tempe tok. Enak nanti di sambel ini. Mau kesana mau ke sungju. Oh, itu rong. Itu urung tak apa-apa. Okay. Jajal icu nis. Jajal. Enak nih. Naik ya. Kasih ya. Enak kok. Kue kok ngasih. Merah enak. Mak tahu gak tuh, mama. Mak aku cewek mangan tempe mana? Nah, Yus. Gak kesukaan ya? Kurang weh. Astaga.
Oh, cuman beram-beram. Engko wae nek kurang nek tekan ngomah wae nek jenggelan tak gak omong. Kadek wargen. Ayo. Kene. Oh, ora mendino kok. Nak ndul. Enak sambel sing terasi. Yo, enak sing terasi yo sambel yo. Sambel ijo gak merosok ora. Apa arek gak ngono? Lateh ho. Pak sithik ngono jajan. Nah. Makan rame-rame guys, makan Lamongan. Cukup ya, wis entek. Nah. Rupo. Kata. Enak ndi ya? Hah? Unik lho. Ora entek iki. Tak ten karo patok. Kono lo njaluk Pak Ten. Hah? Kalau mau ketemu wae. Di. Mau wes rasa jaluk. Kalau ayam rono. Kok disentap ayam mang beram mang rono. Mbak Nusi dia mbak Dani saya. Aku Mbak Nusi dia mbak Dani saya warak. Warak. Nah aku bakal makan tempe loro kok. Cak warak. Sambel nih dul. Kok sambel kuceh? Kowe raja sambel. Heh. Lah iki ra mantep. Enak. Kowe mantep ah. Eleh. Kowe udune apa re? Lomboke sekilo. Ngecos lambe. Eleh. Satu sekilo. Harga aku. Tapi itu gak mangan. Danis malah apa? Danis malah apa? Jaluk segonet tak rawai pada kuarkan pada mabuk. Ya, iki kari sidik kok. Aku suarok. Tak soperem kalau jagongi mau anggur. Oke guys, bye-bye.